Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mempangaken nami kula Madya Pista Putra saking kelas 16 asisten kalih. Kula badhe nembahake tembang pangkur lawas pelok patet 6. Mikar mingkur ing angkara nang cici akarono karonan mardi siwi monem cici siro luci sinawung besni hidung Cina mo patmo sinubo sinukarto lumomonam roro lurolu monam mriker tarto pakartining ilmu lulu kang tumrap ning tanah Jawa cirolu luroji agama agem ing aji